Mahesa budaya di kemenangan jogetane ngomong meslan kali sok kromo tulung agung. Mas, wong saiki ketemu
Lambai pun ayun-ayun gitu. Ayun-ayun yo mat. Mamat katepan kok beneran. Sing Sri Kandi Kang Kanton ayu-ayu Pak Suryati man ayu-ayu kira. Oh. Yo iki lho sing diarani Mahesa Budaya kang dicerai meladani Sokromo tulung kedupan Bapak Miswan Yoger. Oh iya Pak lo ya ya kaya mandha kaya mangkene sing ngendang sapa man Mas Badruk kontang-kontange sapa Tara man iki matur nuwun Mas Rio rawuhipun
Ayo Mahesa Budaya.
Ayo lo. dikepenake dikepenake ger Sri Kandi Mahesa Budaya. Ayo tuh dikepenake sesarengan Mahesa Budaya, sesarengan kan UMKM Tulungagung motor pabrik gula apa sepanggung. Lambi biru saja pantas tora katone ayu yen tak sawah ambung guyak guyu jambulane anake pasetu kapan bisa di aku nyanding sliramu prawan desa anteng atur ya lugu awake cilik ora pati lemu yen ora weruh ning sirah dadi ngelu sutini prawan desa anake wong Sutini yen guyu ora kuati Sutini prawan desa sregep ngaji Sutini kapan bisa urip nyawiji aja lo apa bakal tak turuti akhlak anyar bakal tak takoni apa jaluk gelang kalung sing gedhi paton siramu lepo tak rapi Budaya Katuran Pinarayo hey oh hey yo la hey hey yo ta ayo duk dikepenake goyangane yo
Ya. Ya. Yo. Yo. Oh, yang titik. Jos. Iki lo jaranane, iki lo jaranane Mahesa Budaya. Mas itu, kalau Mas itu sing ireng manis sak Jawa Timur. Matur nuwun rawuh ibu. Monggo kandoran mineral Mas Tiro. Ayo. Kanca-kanca ngantru matur nuwun. Ada disendang dalem rawuh. Oh, ayo. Iya. Ayo, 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 ayo. Iya. Awas, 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 sing hati-hati dulu. Ya. Ayo Kiara. Bos Titi Wajili. Sesarakan Mahesa Budaya. Dan sabarakan gelagah sejuitan. Iya. Rampas di negara dan naik kota kawasan. Oh iya. Jambal senang Kiara. Ayo lo ger piala biar Mas Abdel kereta siramu man. Ayo.